Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Faris Fajar Sika kula Tamak Nyenin kelas 3B. Nama presensi sedoso. Kulo pikantuk tugas unggah-ungguh doso. Monggo videonipun pisani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kersanipun Dek Kiki. Nuwun sewu menika Ibu nitipake surat kagem contoh ukuran. Oh nggih, pundi kula tampi. Nggih, mangke dipun jahit seukuran menika nggih. Matur nuwun keparing nyuwun pamit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati nggih Dek Kiki. Nggih, Buli. Ya. Dadah. Nggih, hati-hati teng dalan. Silakan, Bu. Kok pinter temen toh? Alhamdulillah. Bu, kula sampun rampung anggenipun sarapan. Sapunika badhe bidal sekolah. Salim, Bu. Ojo lali nyuwun bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Insyaallah dikancani telu malaikat. Oh, inggih, Bu. Dinten punika dipun bagi fotokopi soal-soal tahun kepengker. Kula sampun pesen nanging dereng bayar. Kepareng nyuwun atur kangge bayar kalian kanggo sangu jajan. Piro, Dek? Bayaripun fotokopi gangsal 1000. Sangunipun sumangga Ibu maringi. Ibu lebokne amplop nggih, duite sing kanggo bayar fotokopi. Mengko susuke kanggo sangu jajan. Ning jajan sak bubare sekolah yo, amarga aturane sekolah ora pareng jajan. Matur nuwun, alhamdulillah. Badhe nyuwun pirsa dalemipun Pak Tutus ingkang pundi nggih? Lajeng terasaken mawon 200 meter menggok nengen dalemipun cat ijo. Oh, nggih, matur nuwun, nyuwun pamit. Sami-sami, Dek. Mekaten atur kula menawi wonten lepat utawi kelentar-kelentunipun anggen kula matur. Nyuwun pangapunten, matur nuwun kawigatosan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ada Pak Hadi.